bengi iki uga disiarkan langsung lumantar live streaming Astabrata Media no. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP utawa lokasi, iso memantau lumantar via streaming YouTube Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Dadi sing ndongake ujug kabule warga masyarakat Grogol Sawu ora mung para-para kang padha rawuh bengi iki, sing ndongake pirang-pirang no. Ya, klebu sing nonton sing mirsani lumantar via streaming YouTube Astabrata Media padha ndongake warga masyarakat Grogol kang bengi iki ngenengake adicara ya kuwi selan ageng. Oh ngono ya, Mak. Ahli sufi mengatakan dongane wong 40 babak timbang karo dongane wali siji. Oh ya. Dadi sing rawuh iki pirang-pirang ketambahan sing memonitor lumantar via streaming. Oh ya.